Biasanya iki dah. Dagingnya ini kan alot ngono gitu. Itu gak lembut. Bener-bener lembut terus nek dikunyah itu gak usah perlu tenaga ngono lho. Gak. Halo teman-teman, kembali lagi dengan Gembul tentunya di channel Nayopo. Nah, iki nek Gembul wis metu ngene iki berarti tandane Gembul wis luwe. Nah, sekarang kita mau kulineran pagi di daerah Dolopo. Apa sih kuliner pagi sing arep Gembul tuju? Sing tentune makanan khas Madiun. Mesti padha ngerti lah makanan khas Madiun ki apa? Bener banget, yaiku nasi pecel. Tapi nasi pecel sing arep dituju Gembul iku sedikit berbeda, teman-teman. Dari nasi pecel yang lainnya. Kalian penasaran kan? Sebelum itu jangan lupa subscribe dulu channel Nayohpol, terus jangan lupa nyalain loncengnya supaya kalau Nayoh upload video baru kalian bisa tahu. Terus jangan lupa juga di follow akun sosial medianya di sini. Terus ojo lali juga sosial media aku di sini. Oke, sing penasaran ayo melu aku. Nah teman-teman, Gembul wis di depannya warung pecel Godong Jati. Saiki awakmu kabeh ngenteni Gembul pesen sik ya, terus engko maem bareng, oke? Nah, cah saiki Gembul wis pesen nasi pecel iki. Terus aku mau ya pesen iki cah, dendeng daging. Tak bukae tak didon kalian semua ya. Pesen loro lah aku, siji kurang wah. Terus iki karo gorengane. Iku anak aku mau pesen juga tempe meneh, terus iki enek heci. Terus iki enek bergedel, kentang ngono ki lho cah. Terus iki enek apa mau? Jenenge lento. Lento. Terus ati ayam. Nah, saiki aku arep teh lali, iki teh anget cah. Mau pesen teh anget soalnya kan kuliner esuk ki sing dibutuhne anget-anget ya toh. Nah, saiki Gembul arep jajal nasi pecel iki. Yuk, kita jajal, kita coba. Sewu cah. Nah, iki nasi pecele. Jadi nek tumbas sak mene iki wis komplit sak kantempene cah. Terus yang membedakan antara nasi pecel iki dengan nasi pecel yang lainnya adalah pincuknya, wadahnya. Biasanya kan nek nasi pecel kan biasanya diadai piring, nek ra ngono pincuk tapi daun pisang ngono. Nek iki daun jati. Lah sing garai hasil daun jati kok dari ambune cah. Jadi ambune iki iso wangi ngono, terus iso rasane iki iso khas ngono. Nah, saiki Gembul arep njajal sik ya. Iki wis. Nang kene enek sing mestine pecel kuwi iki anu cah sayuran sing diweki sambel kacang. Nah, iki pecel ki ngene iki. Iki pecel. Nah, terus neng kene iki sayurane godhong telo ketok iki cah. Terus ana gantenge, terus ana timun, terus iki kemangi. Iki ben wangi ya to jenenge kemangi, ben seger. Terus enek lamtoro. Nggonmu ngene iki apa jenenge? Lamtoro apa, Bu? Iki lamtoro. Wis saiki dijajal sik. Oh, tempene delok entuk cah. Tempene iki tempe buntelan, dadine iki rasane wis lumayan pokoke. Sik, jajal sik. Diweki pecel iki. Nah. Tamaman. Karo tempe sik. Jadi cah, nasi pecel iki proses dari sambel iki enak. Iya. Biasanya kan sambal pecel nek kan kok pedes tok, nek ra ngono asin tok. Nek iki uga pedes
pedesnya pas, asinnya pas, gurihnya pas, pokoknya yo mantul sih. Keloro. Tempe ya. Nah, tempenya itu gak digoreng keripiknya ora Cah. Tempenya itu yang gorengnya apa ya jenenge? Ngono aku lah ngarani tempe keples iki. Ngene iki malah luwih enak, wis wedap pokoke. Nah, iki aku kan njajal ditambah iki dendeng. Saya itu jalannya sik to. Dibuka dendengnya. Dibuntel godhong gedang. Niki. Wes lho Cah. Sik tak walike ben ngerti dagingnya sini iki lho. Akeh. Semene mbane iki ya to. Wes langsungnya diselehne ning kene. Nah, dicampur jadi siji karo sego pecele. Wes alah kabeh suwen. Ben iki sak salah iki gak apa-apa ya Cah ya. Wes diangkat meneh, ditamak meneh. Oh iki terus ketambahan daging iki kudune luwih enak ya to. Ketambahan serundeng ya to. Iki wis padha luwih purung nek wis luwih nang rene neng nasi pecel godhong jati di dusun sahur dolopo ya. Oke, maaf saya. Biasanya itu dah daging ini kan alot ngono gitu. Ini gak lembut. Ini bener lembut terus nek dipunyahi gak usah perlu tenaga ngono lho. Lho. Rasanya itu yo nek dicampur karo nasi pecel iki unik pol. Amna. Namanya lali. Mantep. Misalnya aku kan ngejel sambil goreng minum buah nih lho. Aku kok penasaran karo gitu Cah. Lento. Iki sangka bentuke kayak apa ya? Yang ini iki bentuke. Terus enek kayak delene. Nah, iki sik dijajal sik dicokot ya. Judulnya iki apa? Ini iki lho. Kayak enek sayure. Terus rasane iki nah persis kayak apa ya? Heci ku mau kayak persis aja tapi beda jerone. Enak tapi dah, gurih. Ini rasanya. Jadi ditambah lagi. Kopi cuk. Tenan yo Cah jadi nek mak sego pecel kanggo godhong jati iki rasane terus yo. Wah, yo pokoke mantep. Gek ning kene iki ya, suasanane warunge ku ya. Terus sik sanggek kenaan makme gitu. Suasana warunge ning iki sik asri, sik suwejuk soalnya di daerah pedesaan ngono ka lho Cah. Terus baru ngono iki nek nyawang-nyawang ke ijo-ijo ngono dadi ning mripate langsung menangkan pikiran ngono kae. Terus aku arep jajal sing gorengan liyane. Di begede yo ning nggonmu yo sing ngene iki to Cah. Nah, kita coba rasanya apakah sama dengan begede pada umumnya. Nanti dhewe lho, tak cokotin lu lembute kaya ngono iki. Rasane ya Allah. Dicokot ki langsung anjer lho kalau udah ambiar terus berono ke gurih. Bumbune ke nyampur. Lho ketuwara dengan teksture sangka bentuk teksture lho ketuwara lho. Lembut. Tinggal gembul maem tapi lawe wah. Sampai bingung gembul njuk kok sing ndi to.
Ketok disisihne sik nang kene ae. Ya oke, Mbak. Anu, seoke dah, Mbak. Ngomong ngene kalau gitu. Sumpah iki dagingnya enak loh. Sik. Digarekne dagingnya. Biasanya iki sing enak digarekne. Ayo kan jajal sing temene padha. Ombone semene iki lho. Wombo. Nek pengen nek butuhe nek ning kene iki ya. Nek mau nambah ki butuhe ambil sendiri lah engko nek wis ngono mesti bayar. Mesti bayar ki wis maem saya terus kok dijelasne ning ibuke, Bu, anu habisnya ini lah engko langsung bayar. Tuh cah. Jadi gak usah sungkan-sungkan ambil gitu. Kan kok apa? Temene kan wis enak. Terus bareng ngono ganti ati. Di ati. Terus jadi atine iki leh goreng iki dibalur dengan telur iki kaya ya. Bingung tak salah dia itu ceblok ya. Ini iki maem. Disokot deh kalau atin. Empuk ya. Terus agak amis. Jadi rasanya ki ngerti toh rasanya ati apa jenenge ati ayam ngono kae lah ngono kae tapi ki amisnya ilang. Mbah piye Bu carane leh gawe kok iso amisnya ilang iki piye ya? Aku gak seneng iki. Aku gak seneng gitu ya. Apa jenenge gak ngerti. Daging. Rasanya lumayan pol. Terus untuk kalian yang penasaran nayo ki upload video apa ae? Nayo ki upload video kuliner sing regane ki murah terus enak pokoknya. Penting aja lali subscribe channel Nayo Pol, terus dinyalain loncengnya ya. Mau nek Nayo upload video baru enak cloning gembul kan iso apa jenenge? Mari to cah kangenmu ning gembul ya to. Manis ya. Kita kayak sih ya. Jadi teman-teman, segi informasinya iki semen iki. Sing sego pecel karo temene iku mau harganya cuma 5.000, bayangno. Iki mau 5.000 tok satu porsi. Kayak menurutku ya cah ya. Sego pecel iki ki enak po, soalnya apa? Beda karo sego pecel karo sing liya-liyane soalnya iki bungkusnya iku nganggo godhong jati. Biasanya kan godhong apa jenenge? Daun pisang lek gak ngono piring. Nah, iki sing gare beda iki gara-gara godhong jatine. Soale godhong jati iku garai efek neng nasi iki menjadi harum terus rasanya iki khas pol ngono. Dadi nek sekali manuk oh ngerti iki berarti apa jenenge makmen ning godhong jati ngono. Untuk kalian sing penasaran iki ning ndi to nggone kok ruwame gek enak kaya ngene gek murah. Iki nggone cah neng Dusun Saur, Desa Candimoyo, Kecamatan Dolopo, Kabupaten Madiun. Jadi iki di Dolopo cah. Jadi saka perempatan anu kae, Klepek apa nanti? Klepek iki ya lho sing lho lampu merah iki lho. Wingetan arah moro nang ngebel la wingko enek kanan jalan. Wis pokoke saka perempatan ngwetan terus, ngono nang kanan jalan. Wis nggon sing paling rame dhewe berarti kuwi nggone cah. Nah, terus saka rasis dijamin Nayo. Terus ojo lali cah, subscribe channel Nayo Pol. Terus ojo lali dinyalain loncengnya supaya kalau Nayo upload video baru kalian bisa tahu. Terus akun sosmednya yuk di follow cah, didelok ya toh. Terus ojo lali video iki didelok dari awal sampai akhir. Pokoknya kabeh videone Nayo didelok dari awal sampai akhir. Terus di like, di komen, di share mbuh ning sopo ae pokoke share ya, mbok ning grupmu, mbok enek sing apa grup mantanmu ya ora apa-apa to kok share. Nah, tah wis cukup ngono ae gembul review iki. Sego pecel iki tak tutuk nek maem sik soalnya piye ya. Ki eweman ya to. Saiki aku tak maem sik. Bendo
pengen kok ndang rene neng Sego Pecel Godong Jati, Dusun Saur, ke Desa Candimulya, Kecamatan Dolopo, Kabupaten Madiun ya maem yuk.